Driya mangu mangun kong kanduhan rimang kleyang-kleyang kaya bubar keterak prabancana mangkota jeneng sira kuwi sapa? Penemban kula ngaturaken ageng ing panuwun dene paduka sampun milujengaken kula pun wara Sri Kandi. Kowe Sri Kandi? Inggih, paduka sinten? Brahmana saka Widara Payung, jenengku Begawan Widara Sekar. Begawan Widara Sekar. Iya. Iki mau mentas kenapa? Kula kenging jem paringipun garwa kula. Inggih punika Pangeran Arjuna ingkang dakwa Abimanyu putranipun. Mboten trima raos sing manah kula bilih Abimanyu dipun dakwa Nyidra Jimajamus Kalimasada kaya-kaya kula niki kepengin gugat dhateng dewa. Kenging menapa lelampahanipun anak kula kadah kados mekaten. Oh, mengkono. Ya. Kowe kepengin gugat ning gone dewa. Inggih. Merga mbok kira dewa kuwi iso ngrampungi sakabehane. Leres penemban. Ning yen jeneng sira gugat menyang kayangan wujudmu kaya mengkono, mokal dewa bakal nampa gugatamu. Lajeng kedah kados pundi manuta tak dandani we. Oh, lah alah. Aku mbok dadekke buta penemban. Iya. Yen to mancen jeneng sira kepengin gugat menyang kayangan, munggah ning kayangan njaluk pengadilane dewa. Sisana takon ana ngendi lange Kalimasada. Njaluk pamit aku. Dewa. Wayah dudu wayahe ana buta munggah ning kayangan. Wis sapa? Ora perlu ngerti aku sapa. Endi ratuning Tribawana Bathara Guru aku njaluk pengadilan. Pengadilan apa? Jimajamus Kalimasada ilang. Dakwa menungsa tanpa dosa. Yen dewa ora enggal paring pangadilan, aku sing ngadili dewa. Wani karo dewa yaglak limpahmu. Woi. Woi. Oh.
karo Sidam Sekaring bawana langgeng. Wayah dudu wayahe, dudu wancine buta munggah ning kayang. Aku ngerti kowe munggah ning kayangan gugat jaluk bali ning Kalimasadaya. Wektu dina iki uga ulun bakal sumingkir saka kayangan ngupadi jagoning dewa. Wah, latala. Kowe minggat Bathara Guru. Aja mbok kira aku ora ngerti ana ngendi kowe, ha. Tak tututi wae. Jenengane ku wong wedok mlakune cepet ram. Capek aku ngetutne. Niki jenengan siose teng pundi? Teng Arab, napa teng Hong Kong, napa teng Taiwan? Wis pripun? Kowe iki jek kudu banyol ae. Gak wis gak wis gak. Menika sinten? Aku Wara Sembadra. Lho. Ing atase wanudya badan sapata lajeng kok leledang wonten tengahing wana. Aku minggat. Lho, kok saged ngoten? Aku ora nrimakake merga Abimanyu anakku dikendhangke karo wong atuwane lanang ya kuwi Janaka. Lho. Janaka menika sak ngertos kula garwa paduka, saiki wis gak. Ora mung Abimanyu wae, nanging adiku Sri Kandi ya kendhang mungsuh Pangeran Janaka. Mulane saka kuwi aku pilih lunga separan-paran kaya mengkene iki Penemban. Panjenenganmu kuwi sapa? Begawan Widara Sekar saking Widara Payung. Lajeng kersanipun karep unggulek Abimanyu karo Sri Kandi. Monggo nderek kula mawon mangke badhe pinanggih Abimanyu kalian Dewi Wara Sri Kandi kaya ngono. Monggo kula dherekaken.
kula mugi katur pukulun sanget boten nginten saged pinanggihan paduka pukulun wangadi Manikmaya. Mangarcana sidham sekaring bana langgeng kaki Gatotkaca nuni. Bekti kita usulun tampa pangestu kutu mrapot jeneng para kaki. Nuninggi pukulun sanget anggen kula mundi. Sing mbok gendhong kuwi Abimanyu inggih. Yeuh. Ndak wawas saka Dirgantara ulun wis nyumurupi kabehing lelakon iki. Abimanyu dinakwa nyidra jimat jamus Kalimasada inggih pukulun kula mboten pitaya kula mboten pitados bilih Abimanyu menika duratmaka. Yeuh kaki Gatotkaca ing mengko ulun bakal maluyakake si Abimanyu mengkone bakal ulun tuduhake ngendi jimat jamus Kalimasada ngaturaken agenging panuwun. Kakang Mas Adiku Adi. Dewa Sugata marang sureng prang ngudani arum ing pangabekti kula mugi katur pukulun iya ya kaki Abimanyu wis ulun tampa. Abimanyu sayektine jimat jamus Kalimasada ulun kang banjut saka kaki Puntadewa. Ulun unggahake aning kayangan Junggring Saloka jalaran wong Ngamarta wis nglalekake apa to sing dikarepke Kalimasada. Kalimasada kena ditegesi yen to dadi usada lan tetambane wong sak negara kanthi dasar negara cacahe ana 5. Wong Ngamarta saiki padha nyepelekke lan lirwa marang kewajiban. Semune mung gugu karsaning priyangga nglirwake apa kang mapan ing surasaning Kalimasada. Mula kang saka kuwi ulun banjut aning kayangan. Samengko bakal ulun balekake marang negara Ngamarta lumantar jeneng para kulup. Mekaten ngaturaken agenging panuwun pukulun. Iya. Mara diage tampanana Abimanyu ulun enggal bali makayangan ngestakaken dawuh. Para kaki wis nampa Kalimasada dina iki bakal ulun sraya dadi jagoning dewa munah satru murka. Ana buta ngamuk punggung Suratantaha ning Junggring Saloka mara gage sirnakna Abimanyu nyuwun tambahing pangestu pukulun. Ladalah aku ngawuningani klebate Bathara Guru. Apa iki jagoning dewa ya? Ya aku Abimanyu jagoning para dewa. Endi Bathara Guru? Ora perlu goleki Bathara Guru. Yen kowe ngalang-alangi aku bakal tak tadah kala mangsa. Aku malah seneng, aku malah demen. Merga patiku sing nyampurnake Bibiwara Srikandhi Abimanyu tobat Abimanyu.
jumurung kaki dene jeneng sira isih tinemu rahayu inggih Kanjeng Bibi. Mulai wektu dina samengko isih bakal ngupadi ana ngendi murcane Jimat Jamus Kalimasada. Jimat Jamus Kalimasada kabanjut dening dewa samangke sampun kundur. Kalian Bathara Guru dipun pasrahaken dhateng kula pun Abimanyu. Samangke sampun mapan sareng kula jagat Dewa Bathara. Abimanyu Kanjeng Ibu. Lanang isih tinemu wilujeng Sri Kandi bareng. Inggih Kanjeng Ibu awit berkah pangestu paduka kula samangke sampun kasil mboyongi Jimat Jamus Kalimasada ingkang kabanjut dening dewa. Syukur mangayu bagya sekethi jumurung. Sri Kandi wis rampung nggon gugat dening para Jawata. Inggih penemban sampun. Samangke anak kula Abimanyu sampun tinemu rahayu masih pinayungan dening Bathara penemban. Penemban kepiye Sang Dewi? Aku rumangsa ayem tentrem ana pertapanmu kene. Lajeng kersanipun aku tak melu kowe yo. Kula nggih penemban. Kula tak nderek ngangsu kawruh wonten mriki. Aku mung nyumanggakne, monggo kersa kepiye sing dikarepne. Yen rumangsa tentrem, rumangsa jenjem ana kene, aku ya lila nampa Dewi Wara Sembadra, Dewi Wara Sri Kandi lan Raden Abimanyu. Matur nuwun ya penemban. Ayo Abimanyu. Bojoku mbok pelet apa piye jan? Mengko dhisik to Raden, jeneng sira kuwi sapa? Pamadyaning Pandhawa Raden Arjuna. Arjuna sing duwe garwane Sembadra karo Wara Sri Kandi. Wong lanang kuwi nesu yen dibedang bojone lan dijarak anake. Aku ora ngersake Dewi Sembadra lan Dewi Sri Kandi lan putramu Abimanyu. Wong telu kuwi dhewe sing ngersakne mapan ana Widara Payung kene. Bisa kowe ngopeni Sembadra Sri Kandi mecah dadane Janaka. Oh, nantang aku to kowe. Dang patenono. Patenono. Ambune kaya ngene. Kowe iki ndelok dhisik. Tek paduka. Lah iya. Kok paduka Koko Prabu ya? Ing atasipun negari Ngamarta Kisruh, negari Ngamarta Giduh.
Paduka kok dadak dapuk paranormal. Tak rewangi kaya ngene iki mergo ngewangi goleki Jimat Jamus Kalimasada. Jimat Jamus Kalimasada dibanjut karo dewa, saiki wis dibalekke marang Abimanyu. Anakmu ra kleru, Abimanyu ra luput, Abimanyu mung kena dakwa. Aduh Koko Prabu bali ngamarta Yayi. Wangsulipun Jimat Jamus Kalimasada ingkang kabanjut dening dewa mugi-mugi sageta mangsulaken kawontenanipun negari Ngamarta ingkang gidhuh menika sinuwun. Nadyan Tandara Abimanyu dinakwa ingkang nyidra parandene masih pinayungan dening Bathara. Sapengeripun ringgitan menika kula pujaken mugia manggiya rahayu lan rahayu. Ingkang makantun namung Basuki lan mulya. Pramila saking menika kula Semar ngakeni kathah lepat lan kirangipun pramila nyuwun agenging samudra pangaksami. Sura Sudira jayaning Kanangrat Suh Brasta tekaping ulah Darmastuti ingkang wonten namung kantun hayu lan rahayu sinuwun.